Ing sawijining désa ana arek lanang sing jenenge Daniel. Daniel manggon karo ibuke sing jenenge Rena. Amarga bapake wis sedo. Bapake Daniel iki mang pengusaha sing sukses banget lan dadi wong paling sugih ning kampunge. Amarga iku Daniel duwe kelakuan sing elek, yaiku dekne ora bisa ngajeni uwong. Daniel iki mang ngrasa dadi wong sugih sing bisa sakarepe dhewe lan ora mikir perasaane wong liya. Merga iku mang kabeh masyarakat ora seneng karo Daniel sing ora nduweni sopan santun. Ya Allah, Leo, jangan pengen metu aku nolong kumpul ambek kanca-kancamu. Oh Bu, aku ini gak level nambah arek kamu kene. Aku iki arek wong sugih. Masih awak dhewe soke ojo mandarin dawung liyane ta lali. Wah, ngomong apa ibu? Mending masak ibu mending ceramah. Iku anak tombanyar, anake saumuran ambek awakmu. Kancamu ta lah. Wis Bu. Ing wayah Daniel buka lawang, ana arek sepantaran dekne sing ngejak kenalan Daniel. Tapi Daniel ora ngreken arek iku mang, merga arek iku pendatang ing desane. Lan Daniel ngerasa arek iku mang ora pantes konconan karo dekne sing sugih banget. Halo Mas, kenalin nama saya Raffi. Maukah kamu bertemu dengan saya? Lah kan sapa murah-murah ngejak aku kenalan. Emangnya kan sugih ya? Loh, kenapa kita harus berteman di latar belakang? Ya iya sih, nah aku sugih kan gak sugih, gak usah koncoan, gak level. Sama sekali anak itu. Raffi sing pendatang anyar iku mang ngerasa sedih pas ngejak kenalan Daniel tapi ora direken. Raffi banjur mulih lan paake kejadian iku mang. Ing wayah isuke Raffi milih gawe muter-muter ning desa anyar lan nyoba para tanggane. Raffi ketemu gerombolane ibu-ibu sing lagi ngomongaken kate masak apa. Lan Raffi banjur ngejak omong gerombolan ibu-ibu mang. Badhe masak napa, Bu? Oh, niki lho, berat dia kula badhe masak ura-ura buding tele. Walah wencon iki, Bu. Monggo Bu, Boleh, sampeyan sinten kok gak tau ketemu aku. saya Raffi, pindahan dari Jakarta, anaknya Pak Yusuf. Walah nek Pak Yusuf to, makane sopan, gak koyo anak Ibu Rena. Lho, sing iki Bu anak Ibu Rena, kok gak tau ketemu aku. Iku lho anake wong sing paling sugih nek desa iki lho, Bu. Ana iki gak duwe adab nek ngomong mbek wong. Ya Allah, kok yo nek yo arek koyo ngono. Padahal ibu mbek bapake lho, ngapi-api. Lah iya Bu, nang jebule mindali kami-tamit. Amit yo Bu, ya anak koyo ngono. Wah, apa ibu rasane aku? Lo kira-kira krungu ta, Bu? Saya balen namanya banter ben aku le krungu. Mas, kamu tidak boleh kayak gitu Mas. Mana ada sama orang yang lebih tua? Ya bener iku, jarine nak Raffi, sampeyan iku gak oleh sombong, kudu rendah hati ambek wong liya. Alah, podo kabeh gak akan cocok. Cacuk, timrang bener rek mual aku. Astagfirullah Mas, kok sampeyan iki lho meso-meso dirungono wong iku lak yo gak penak sih Mas. Apa urusanmu? Ya karepku sih kate lapo. Astagfirullah, dikandani kok sampeyan ora kena sih Mas, wong aku lho ngandani apik. Lalu ya ngono, nyutan cilik kan cangkem. Kok sampeyan ngono sih Mas? Ono apa iki rame-rame? Iki lho Pak RT, Mas Dani niku kula sanjani, tapi larene niku mboten manut Pak. Doalah ngono tenak Ridi. Daniel, kamu iku lek dikandani sing manut. Akeh masyarakat sing laporan Pak RT marang kelakuanmu. Dan berubah, ada sini-sini sakno ibu muli. Cok omongan sih. Gak mau iki gak hak ngurusi aku. Ya Allah Mas Nining ta lah, Pak RT ku tiyang sing kudu sampeyan ngajeni. Kok sampeyan malah misu-misu ngene Pak RT ku lho. Nang diubah sikap mule, ben yo totok romo. Pak RT sing wis jengkel karo kelakuane Daniel
banjur marani nang omahe lan ketemu ibune kanggo ngandakno kelakuane Daniel ing masyarakat sekitar. Assalamualaikum Bu Reina. Assalamualaikum Bu Reina. Assalamualaikum. Wonten apa nggih? Monggo mlebet. Wonten apa nggih, Pak? Niki Bu, kula badhe nyanjangi perkara Mas Daniel. Mas Daniel niku mboten sampeyan ajari sopan santun napa? Duh, pun kula ajari sopan santun ya, Pak. Lah niki enten kata laporan Mas Daniel ngoten niku. Raffi anake Pak Yusuf kaya dikasari. Padahal niku dekne saumuran kali Raffi anake Pak Yusuf. Walah, manten iki kula sanjangi malih nggih, Pak. Nggih Bu, sampeyan sanjangi nggih. Nggih pun matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Ing wayah sore, Daniel mari teko kafe lan saiki mulai nang omah. Daniel ngwasi ibuke sing ora penak marang dekne. Ibune ketok kaya muring-muring banget. Ya Allah, le mbok yo alon-alon. Le sampean gak gelem berubah ta. Ibu bare entuk laporan akeh tekan tangga lan Pak RT. Ojo garai izin ibu le. Latar belakang keluargamu wis apik, ojo mau gawe elek perkara kelakuanmu. Apa ya, Bu? Nah, aku mereka ngomong. Karepku sih kaya apa? Ojo bandel-bandel, sampean gak eling ta ambek wasiate bapak. Wasiat. Terus aku bapak orang kayak wasiat. Timbangane ngeyel blokan dhewe ta nang kamarmu. Ambil wasiat itu. Terus aku bapak ora tau nyimpen wasiat. Nah, sih. Coba ini. Nak, bapak nulis surat iki mergo bapak sayang karo awakmu. Bapak wis ora kuat lan wis loro-loroan. Bapak nglaresno sugih bapak marang awakmu. Perusahaane bapak ya wis nganggo jenengmu kabeh, Nak. Bapak pesen siji ya Le, jogon jenenge keluargane kita. Jogon ibumu, ojo ngisin-ngisini ibu ya Le. Sing manut lan nek dikandani ibu. Bapak ngerti urip kok ora gampang. Nanging duweni sikap sing apik lan ngajeni wong liya iku penting. Duit lan status ora bisa njamin sampean dadi wong sing luwih apik. Ing saben kana elingo kehormatan lan rasa hormat iku luwih berharga. Awakmu kudu ngajeni wong sing luwih tuwek. Kanggo jaga nemene keluarga. Apa sing sampean tandur ya bakal sampean unduh men. Eling ya Le, kabeh wong sing ngarepe Gusti iku padha. Ora mandang status derajate apa maneh sugih. Tapi sing gawe beda iku amal perbuatane sampean. Kudu iso gawe ibu bangga ya Le. Dadi wong sing sukses. Aja ngarani atine ibu. Nek bapak wis kena, jangan ibumu ya Le. Elingan pesene bapak. Piye Le, wis mau maca ta surat tekan bapakmu? Sampun, Bu. Niki insyaallah kula bakal berubah dadi wong sing luwih apik. Alhamdulillah iku sing iku harapno. Muga-muga awakmu sak dadi wong sing luwih apik salawase. Nggih, Bu, kula bakal nyoba. Urane, Bu. Daniel sing biyen sombong lan ora ngreken atine masyarakat saiki dadi berubah. Dheweke maca surat saka bapake sing wis sedo. Ing wayah maca surat iku, Daniel dadi mikir. Dheweke kelingan kabeh omongane ibu lan masyarakat. Saka kene muncul panggilan ing atine kanggo berubah dadi pribadi sing luwih apik. Ing wayah isuke, Daniel nyoba ngowahi sikape. Dekne mulai nyapa wong sekitar, ngewangi masyarakat sekitar, lan ora sombong marang masyarakat sekitar. Daniel
ngemulai langkah anyar, bangun hubungan sing luwih apik karo wong-wong ing desane. Dheweke ora mung fokus marang duit, nanging uga sinau gawe ngajeni wong-wong. Ing pungkasan, Daniel wis dadi sosok sing luwih rendah hati lan masyarakat wiwit nampa dheweke. Soalnya gak ngono mas. Assalamualaikum mas. Langsung jawab dah, aku gak jawab dah. Ikut langsung. Kau nak assalamualaikum kau nak mas. Jawab bisa je. Assalamualaikum mas. Piye le wis mau waca ta wasiat bapak? Sampun bu. Niki. Niki lho Pak iku Mas Dani. Pak Yusuf to makane sopan gak koyo anak ibu